Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken diri dados murid-murid dalem Gusti kanthi sansaya langkung, sansaya linuwih anggenipun bangun sikap ing gesang iman lan pasrawungan wonten ing madyaning gesang. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Limrah ingkang kaping 6 lan waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi Gusti Yesus ngersakaken para murid supados nggadahi sikap lan kawicaksaning gesang nglangkungi para Parisi lan ahli kitab. Gusti boten ngersakake murid-murid dalem menika padha wae karo tiang-tiang Parisi lan ahli kitab. Ning kados jangan kluwih, kudu dadi wong sing linuwih. Lan menika kula kinten trep kalian simbah-simbah jaman rumiyin salah setunggal srana kangge wilujengan menika sayur kluwih kanthi ancas tujuan muga-muga sing diwilujengi menika dadi wong sing linuwih. Tegese dados tiang-tiang sing langkung pinunjul, langkung menonjol wonten ing kautaman-kautamaning gesang. Saengga kanthi dados pribadi sing linuwih sansaya mranani tumraping sesami. Gusti Yesus piyambak sampun paring tulodo kados pundi dadi pribadi sing linuwih, sing pinunjul boten ing babagan kesombongan utawi kuwasa, ning wonten ing kabecikan lan kasaenan. Mila kathah tiyang sing lajeng kasengsem dumateng pakaryan-pakaryan dalem Gusti awit menapa ingkang dipun tindakaken Gusti Yesus pancen beda karo wong-wong liya. Gusti Yesus estu ngatosaken tiang-tiang sing betahaken pitulungan, tiang-tiang sing kasrakat, tiang-tiang sing kaluwen, tiang-tiang dosa lan sinten kemawon sing sacara umum menika disingkirake, disingkang-singkang. Gusti Yesus malah merangguli tiang-tiang sing mekaten. Menika salah setunggal kaluwihan ingkang dipun tuladhakaken Gusti Yesus dumateng para murid dalem. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabika kegiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab gangsal ayat 17 ngantos dumugi 37. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid dalem mangkene, aja ngira yen tekaku iki perlu arep nyuwak angger utawa kitabe para nabi. Tekaku ora arep nyuwak nanging arep nyampurnakake. Aku kandha marang kowe, saksuwene langit lan bumi iki isih ana, ora bakal ana titik utawa cecek ing angger sing dikurangi sadurunge kabeh kaleksanan. Mula
sing wani-wani nyuwak salah sijining angger senadyan sing cilik dhewe pisan lan mulangake mangkono marang wong liya bakal oleh papan sing asor dhewe ana ing kratoning swarga. Nanging sing sapa ngleksanani lan mulangake kabeh angger bakal nampa papan sing luhur. Mula dak jarwani yen kautamanmu ora ngungkuli para ahli kitab utawa para parisi, kowe ora bakal mlebu ing kratoning swarga. Kowe wis tau krungu yen para leluhur biyen dingandikani, aja gawe rajapati, sing gawe rajapati kudu diukum. Nanging aku kandha marang kowe, sing sapa nepsoni sedulure bakal diukum, lan sing ngunekake sedulure gendeng kudu dilebokake ing geni naraka. Mula yen kowe ngaturake pisungsung menyang altar lan kowe kelingan sedulurmu duwe pangunek-unek marang kowe, tinggalen pisungsungmu lan rukuna dhisik karo sedulurmu, banjur lagi caosa kurban. Mumpung isih ana ing dalan, rukuna dhisik karo mungsuhmu. Aja nganti kowe dipasrahake marang jaksa lan jaksa banjur masrahake kowe marang punggawa, temahan kowe dilebokake ing pakunjaran. Aku kandha kowe ora bakal luar yen utangmu durung kok lunasi. Kowe krungu yen biyen didhawuhake aja laku zina, nanging aku kandha mangkene, sing sapa nyawang wanita lan duwe milik wis laku zina ing sakjeroning batin. Mula yen mripatmu tengen marai kowe dosa cukilen lan buangen, awit aluwung pece tinimbang badanmu sakujur dicemplungake ing genining naraka. Lan yen tanganmu tengen marai kowe dosa kethoken lan buangen, awit aluwung buntung tinimbang badanmu sakujur dicemplungake ing genining naraka. Wus kasebut uga sing sapa megat sisian kudu aweh layang pegat, nanging aku kandha sakbenere, sing sapa megat sisian tanpa ngrembug laku bandrek iku njalari sisiane laku bandrek, lan sing sapa ngepek wong sing dipegat iku tumindak laku bandrek. Kowe krungu uga yen biyen didhawuhake marang para leluhur, aja sumpah goroh, nanging tetep ana sumpahmu marang pangeran. Nanging aku kandha aja pisan-pisan sumpah. Aja demi langit, awit iku damparing Allah. Aja demi Yerusalem, awit iku kagungane Sang Nata Agung. Aja demi sirahmu, awit kowe ora kuwasa gawe putih utawa irenge rambutmu saeler wae. Iya kandhakno iya, ora kandhakno ora. Saliyane iku asale saka piyala. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang ruwa nyariosaken kados pundi Gusti Yesus ngersakake para murid dalem supados nggadhahi kaluwihan bab kautaman dibandingake kalian tiang-tiang Parisi lan para ahli kitab. Kanthi piwulang sing ruwa, Gusti ngajak para murid dalem supados ampun ngantos mung gegeki rumusan pranatan sing diwarisake dening angger utawi leluhur. Para murid dikersakake mbangun komunitas sing langkung sae, sing langkung begja rahayu, supados setunggalan setunggalipun estu saged ngraosaken kasaenan lan kawilujenganipun Allah. Wonten maneka warni pranatan wau ingkang dipun sebutaken Gusti Yesus. Mugi-mugi kula panjenengan sami jejering murid dalem Gusti jaman menika, jejering umat Katolik tasih nggadhahi kaluwihan bab kautaman tinimbang
umat-umat sanesipun. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.